Nah, ya aku lagi jajan bakso pendangannya Pak Gepeng lho. Nah, iki lho, jenenge Pak Gepeng ya iki, guyu-guyu sono lho. Ah, iki yo. Yo, baksone Pak Gepeng iki wis jos dhewe. Dadi kan kowe goleki ning ndi ya? Ning Triagan ya, Pak? Ya, Triagan. Iki buka jam piro, Pak? Jam 8 sampai jam 10. Jam 8 teko jam 10. Kan sore bukane? Setengah 2 sampai jam habis. Setengah 2 teko santai. Ning kowe rene aja kawanan, ndak entekan. Iki ning daerah Triagan. Anjar-anjar iki KUA Jaten kuwi to ngidul mentok, mungkin nek gang keloro belok ngiri. Terus engko tekok kono wae. Baksone Pak Gepeng wis terkenal iki lho. Aja Pagian enak ora Pak iki, Pak? Enak lho. Wah, enak lho jare. Jare bakul enak ya, percaya aku. Ya tuku piro-piro dikei ta, Pak? Siap. Siap ya. Wis pokoke kowe golek bakso cilok nek Pak Gepeng wae daerah Triagan oke. Iki lho. Nah, bedane bakso pendongone Pak Gepeng karo liya-liyane iki yen kowe jajan rene iki gawa nomor antrian lur. Jadi yen kowe teko awan ki ya antrimu mesti paling pojok dhewe apa ujung dhewe ya. Ya kowe. Lah makane kan beda dhewe karo bakso pendol karo liyane. Jadi yen kowe teko aja awan-awan. Selak ora kebagian nomor antrian.